Oke, kita action. Kudu pikiranku saya salah kan, tapi pikirannya Riko saya ngora bener. Riko, delok pahak wong ayu, cemek-cemek dodone, pasti mas Riko apa pakai? Ngaku Riko kan ngaku. Kalah benar saya kali. Oh, delok pahak wong ayu, nyemek-nyemek dodone, nggak mungkin kau nggak ngapa-ngapain. Pasti sudah kau apa-apa, ngaku Riko ngaku. Riko. Kudu pikiranku sing salah kan. Action. Kudu pikiranku sing salah kan. Pikirannya Riko sing ora bener. Riko, delok wong ayu pahake. Dodone iki. Nyemut-nyemut dodone. Kan kuali. Nyemut-nyemut dodone. Riko, delok ki pahake wong ayu. Riko, delok ki pahake wong ayu. Nyemut-nyemut dodone. Enggak mungkin gak salah. Ada aku, Riko, ngaku. Pasti wis Riko apa-apa iki. Pasti wis apa-apa iki. Ngaku, Riko, ngaku. Oke. Ngegas ya, Bu, Dek. Kamera roll and action. Kudu pikiranku sing salah kang, tapi pikirannya Riko sing ora bener. Riko, delok pahak wong ayu, nyemek-nyemek dodone. Ora mungkin ora Riko apa-apa ke. Ini ulang lagi. Ulang lah. Ya ulang. Betul. Kamera. Action. Kudu pikiranku sing salah kang, tapi pikirane Riko sing ora bener. Riko, delok pahak wong ayu, nyemek-nyemek dodone, pasti Riko apa-apain. Oke. Pasti Riko apa-apain. Ora mungkin ora Riko apa-apa ki. Pasti Riko apa-apain. Ngaku Riko kan ngaku. Ora mungkin ora Riko apa-apain. Oke. Mumpung ingat. Action. Kudu pikiranku sing salah kang, tapi pikirannya Riko sing wis ora bener. Riko, delok paha wong ayu, Riko cepet-cepet dodone. Ora mungkin ora Riko apa-apa. Ini lali sih. Iya, makane diinget. Ora mungkin ora Riko. Ora mungkin ora Riko cepet. Ora Riko apa-apa. Ora mungkin. Ora Riko apa-apa iki. Oke, roll terakhir. Bisa nih. Roll. Action. Bukan pikiranku sing Udu. Salah. Udu. Oke, keep roll and action. Udu pikiranku sing salah, Kang. Tapi pikirane Riko sing ora bener. Riko, delok pahak wong ayu, nyemek-nyemek dodoe. Pasti enggak mungkin. Ora mungkin ora Riko. Apa-apa. Apa-apa. Ora mungkin ora Riko apa-apa. Ngaku. Ora Riko pasti pagi. Aku. Oke. Kudu pikiranku, Kang. Oke, kamera roll and action. Kudu pikiranku sing salah, Kang. Tapi pikirannya Riko sing ora bener. Riko, delok paha wong ayu, nyemek-nyemek dodoe, pasti. Ora mungkin. Keep roll and action. Kudu pikiranku sing salah, Kang. Tapi pikirannya Riko sing salah. Riko, delok wong ayu. Wes mbake opo bebe? Riko, delok paha wong ayu. Riko. Seorang mungkin. Nyemak dodone. Orang mungkin enggak Riko kapak-kapak. Pasti ora wis Riko kapak-kapak. Ngaku Riko kan ngaku. Orang mungkin. Cak tes gede. Cak tes. Udu pikiranku. Udu pikiranku sing salah, Kang, tapi pikiranmu sing salah. Riko ndelok pahe uang cantik. Ayu dek ayu. Action. Udu pikiranku sing salah, Kang, tapi pikirane Riko sing salah. Riko ndelok pahe wong ayu, wis nyemek-nyemek dodone, pasti selero. Wis apa apa kek. Salah. Pikiranku yang salah, Kang. Pasti yang gas bude, kuat suaranya. Kurang gas. Orang mungkin enggak Riko apa-apa ke. Pasti wis Riko apa-apa ke. Delok pahe wong ayu. Mulane jangan ngomong juga aku kagok agak. Ilang arene ra arene wong ora elek iki jenenge rusak iki. Error. Dan action. Udu pikiranku sing elek, Kang. Pikirane Riko sing wis ora
bener. Riko dulu wong wedok ayu pahake. Hmm, salah. Pahake wong ayu. Riko dulu pahake wong ayu. Ki cantik mau ngarepe. Oke, Rol. Rol and action. Udah pikiranku sing salah, Kang, tapi pikirane Riko sing ora bener. Riko dulu pahake wong ayu. Riko cemek-cemek dodone. Riko pasti lah. Orang mungkin. Oh di situ sih berarti orang mungkin nggak Riko apa-apa ke pasti pasti Riko apa-apa ke ngaku Riko kang ngaku. Orang mungkin. Nah wes dicemak-cemak kan orang mungkin orang dia apa-apa ke kan? Orang mungkin ojo orang ingatnya orang mungkin. Oke. Suaranya yang tinggi. Roll and action. Bukan pikiranku sih orang itu. Uduk. Uduk. Give roll and action. Kudu pikiranku sing salah, Kang, tapi pikirane Riko sing ora bener. Riko ndelok paha wong ayu, Riko cemek-cemek dodone, pasti ora mungkin. Mungkin turun tadi tuh. Last tag. Ngombe-ngombe, Dek, ambil minum, Dek. Itu udah ada gelas tuh. Ini 30 kali ulangan. Bukan pikiranku, Su. Udah, oke, keep roll and action. Udah pikiranku sing salah, Kang, tapi pikirane Riko sing ora bener. Riko delok paha wong ayu, Riko cemek-cemek dodoe. Ora mungkin ora Riko apa-apa. Mandek ya kan to. Mandek. Ora mungkin. Mandek. Ayo bisa. Roll and kuduk. Action. Udah pikiranku sing salah, Kang, tapi pikirane Riko sing ora bener. Riko, nolong pahaknya wong ayu. Riko cemet-cemet dodoe. Wis ora mungkin ora Riko apa-apa ke. Pasti wis Riko apa-apa ke, kan? Ngaku. Kurang itu. Kurang gasnya ada, kurang lancar deh. Jadi makin lama itu makin tinggi dia. Ngaku, Riko kan ngaku. Riko tuh bilangkan pahaknya, pahaknya itu ya. Maksudnya, makin lama itu makin tinggi. Udah pikiranku yang salah, Kang, tapi pikirannya Riko yang wis rusak. Riko, delok ke paha wong ayu. Wis Riko cemak-cemak dodone. Ora mungkin ora Riko apa-apa ke. Pasti wis Riko apa-apa ke. Ngaku Riko, Kang, ngaku. Oke. Oke, keep roll kamera roll. Oke. Action. Udah pikiranku yang salah, Kang, tapi pikirannya Riko yang rusak. Riko, dorong paha wong ayu. Riko cemek-cemek dodoe. Gak mungkin gak Riko apa-apa ke. Pasti wis Riko apa-apa ke. Ngaku.